Uripi wis, Mas. Dari Blitar. Blitar di, Mas? Garum. Garum nggih. Termasuk cepet loh, Mas. Cepet iki. Aku ngira maghrib sampe entuk kene. Lewat kidul ta, Bang, nggih? Dari Blitar. Tambahan. Lek kurang anyar ya sing abang iki, Mas. Kurang ngobrol. Lah. Tanpa basa-basi tipe SE. Ini mahnya dari Blitar. Me 6 jam tutuk gini lho. Lho, Ade. Ade melok Blitar, Pak, yo. Endi? Jawa Tengah. Jawa Tengah, yo. Tanpa basa-basi. Ini masnya dari Blitar. Belikan anaknya perempuan sing tukokno wedok ta men rek rek kira. Pulang di joki. Ah, nggih, sembah nuwun, Mas, dari Blitar. Nggih, hati-hati napa? Gareng motor YouTube, masalah. Oke, monggo langsung gas Blitar. Blitar iki rek, ado wis. Iki murah niki, iki harganya 28 juta. Ini 2016 tipenya SE. Langsung gas nang Blitar kok, Mas, kok tanpa basa-basi. Langsung dicepno. Nah. Kok plate AD Jawa Tengah. Jane dhisik sampean nek gas yo. Tur nang guri yo. Nggih, monggo monggo. Tutuk. Pome kan kene mau to, Mas? Ya wis, mengko rene wis. Wis, hati-hati, Mas. Nggih, selamat sampai tujuan Blitar. Nah. Banteran. Nggih, monggo. Nggih, monggo monggo, Pak. Nggih, hati-hati. Wis, Blitar. Ki sing kuning Mas iki 28 juta.